Ayo toh, Bu. Ayo. Sek, Ding. Ngopo meneh ngono lho. Tasku ketinggalan iki lho, njupuk sik. Ayo. Gendang lho. Yo ayo. Pak, anake burumi pira to? 3. Ya berarti kurang loro no amplope. Saya tak nglebokke dhuwit sik ya. Amplope dijikuk, digawa diamplopi ning kono wae. Mas kesuwen, Pak. Kowe iki ribet banget tok. Pak, Sopo neh? Sing foto iklan motor ta, Pak? Wah, senengane coy to. Ani kok lenggahten mriku. Mriku enten kursi lho. Tane Bu RT. Kabar tindakan to? Ora iki. Oh, tindan nih. Aku ki arep lunga, Bu RT ki ra metu-metu. Lah sing ten pundi to? Desa. ayo Pak. Iki piye to? Ngamplopi kok suwe meni apa sing diamplopi dadak dimasak sik? Ya yo kebelet to, yo nek wis sesek to. Oh, dipet sik. Wah, nggih ampun lho, Pak. Nek dimpet malah nambahi loro no. Lah iya to, Ndra. Pak iki lucu tenan kok. Lah nggih to, Bu. Padahal semari ra oleh lucu lho. Lah iya malah kon ngempet. Maksudmu apa? Aku mah mbok kroye maksudmu piye? Sek Pak. Aku Innallaha ma'asobirin. Orang sabar kekasih Allah. Amin. Jo, kowe jane yo woro-woro ning kampung kok le. woro-worone nggo apa, Pak? Ya bengok-bengok kaya nek gugah sahur ngono kae lho. Lah nek ngono kae nek modale no, Pak. Alah, aku modale sing penting lambe karo bengok banter wis iso lho. Ngora banter mangsane nggo ngelak lho, Pak. Ngomong wae njaluk opah. Nah, Wah, nek ngene iki mung sak bengokan tok no. ya ilah bocah iki. Nah, kono ndang mangkat. Nah, ngene kan nah cucuk, bengoke genah jos. Kowe cucuk, aku sing kecucuk. Cabang usaha? Iya, Mas. Cuci motor JPP. Jos tenan. Dina iki awake dhewe tugas negara lho, Mas. Kok dhewe kon ngopo? Woro-woro ning warga, Mas. Nek dina iki cuciane Pak Bukang buka tur promo. Wedan, oke no. Yo, tabung sio. Kusik, Mas. Enteni apa? Mending to awake dhewe mangan gone mbok jumsik wae. Ah, cocok iki. Yuk, gas. Hasil odot. Senampiri no. Ya, gaspol. Nah. Totale piro, Mbak? 5.000. Yo, Mbak. Wah, tak kira arep merangkai kata-kata golek gratisan. Jangan memandang rendah orang lain. Karena orang itu belum tentu rendah. Nek ra pengen ketok rendah ya manci obuk ki lho, gen ketok dhuwur. Jak serius sok Mas celerekan. Duh, golek gratisan, Dot. Yo no. Wah, sampeyan iki pilih kasih kok, Mbak. Jolodot karo Mas Andra lho. Mbok gratisi. Lah aku ora. Wah, bener itu. Itu bener. Dot, ragai koro-koro lho. Mumpung lagi promo testimoni. Lah kae ada mangsa. Pop. Ngerasa gawe huru-hara lho, Gang. Ayo medun kabeh. Iki ngapa ta? Bonto manut kula mang medun sik. As manut kowe sesat iki lho. Wis tondang medun iso medun ora tak semprot lho.
Lah kuwi arep mbok apa gitu, Gang? Sing tenang to Pak RT, kula kubae sik. Alah aku iki susu lho. Wis ku bawa Kang. Lah apa piye to, Bu? Lah edan numpak apa? Numpak mobil kan iso to, Pak. Alah. Lah wong ki mumpung eneng sing ngumbah ning kampung lho. Lah kuncine nang omah. Ya sak cipuke. Yes. Ah, mbok jiko maksuman. Ki bayare piro, Kang? Hah? Khusus hari ini toh Bu, masih free, jadi tesih gratis. Oke, sip nek ngono. Ku diterke ngomah sisan to. Dengan senang hati Tuan Putri. Baik, Buto Cakil. Walah Gusti. Tukang edan tenan kok. Kaya nekat men buka usaha kaya ngene. Sampai ini jane ngarepe piye to, Dik? Alah, petuk lagi wae lho, kok wis bengok-bengok to Bu? Lah wong emosi lho. Emosi ndang cepet tua lho, Bu, yen nesu-nesu terus. Lah nyete wis tuwa lho. Ah, mengke yen tambah tua, kulite terus ngluntung kabeh lho, Bu. Ora celelekan lho. Nesu-nesu niku enten apa to, Bu? Lah sampean lho kok ngeyel nekat buka cabang usaha. Lah kan melebarkan sayap ben tambah jos to, Bu. Wis ora, engko gawean ngomah piye coba? Loh, lah kan pun sepakat to. Nek jenengan gagas laundrine, nek kula gagas cabang yang baru. Pokoke ora. Ora ya wis kok. Lah Dik edan. Bu, kula nyuwun duwite nggih modal. Ora bakal tak kei. Titik. Ora kae mbok wis. Aku iso buktekne lho. Sinten pundi, Pak? Arep ngumbahke montor iki lho, Le. Wah, kebetulan iki. Kok dikumbahke tenggene JPP, Pak. JPP iki ngendi, Le? Jasa Pelayanan Publik. Jasa pelayanan publik kira laundryan to, Le. Ada cabang usaha, Pak. Apa iya? Nggih, Pak. Tenan, saestu. Lah panggone nang ndi, Le? Dan sorwet jambu, Pak. Niki pompong enten promo geden. Promo apa? Gratis. Hanya berlaku hari ini. Wah, ya cocok nek ngono kuwi. Wah, dikumbahke dengan Pak Depo Kang wae iki. Mumpung promo. Oh, enak. Loh, Piye jos to, Le? sampai nopo kuwi, Pak? Superhero tandang gawe. Lah ben nopo? Lho, iki sing jenenge teknik pemasaran, Dot. Supaya nek wong kabeh mau tertarik. Wah, jos. Ye, menurutmu superhero iki dijenengke apa? Tetep Iron Man apa liyane? Wah, ampun Iron Man, Pak. Lah apa, Dot? Dijenengke anu mawon, Pak. Ironis mawon. Ngeten iki kula niku terinspirasi omongin jenengan niku lho, Pak. Apa to, Gan? Alah sing jenengan ngomong pas kula ngubah motor resik niku lho. Oh, kuwi to. Pokoke nek kabeh kuwi ditelateni, ditekuni mesti bakal ngrejekeni. Insyaallah bakal lancar. Amin Pak Kliwon. Oh nggih. Niki mengke nek pun rampung kula terke Bali, Pak.
tinggal mawon. Stop. Meneng juga. Neng pakai motor aja. Kebetulan iki. Tak buka cucian motor, Mbak. JPP. Tur lagi promo. Promonya apa? Gratis berlaku hanya hari ini. Wah, ya cocok kuwi, Jo. Kono sarwa jambu ya, Mbak. Oke, no. Pi, Apa? motor jenengan iku dikumbahke tendine Pak Debogang mawon. Loh. Bukan apa buka cucian motor? Buka, Pi. Niki mumpung promo geden lho. Promo geden. Nggih, Apa promone? gratis. Gratis. Nggih. Wah, oke nek ngono. Angker gratisan kok mesti semangat. Iya to nyek informasi kok. Ketok ya ora cocok karo pikiranku. Oke, Pak. Jos to. Lah iya to, Le. Lagi promoe antrine irit-iritan ngene iki. Ngono kuwi asik, Pak. Mbah motor karo nggo kostum. Iya. JPP beraksi. Sing wis mlaksanakan